penuhi dulu yang sini, yang belakang masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima fi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hina ma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Sebelum kita melanjutkan kajian kita, terlebih dahulu marilah sama-sama membaca suratul Fatihah. Laqad ja'akum ayat kursi doa hafazah. Dilanjutkan nanti bersama-sama membaca doa ta'alum seperti biasanya. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin, khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Husain, Sayyidina Hamzah wal asyaratil mubasysyarati bil jannah wa jami' ummahatil mu'minin radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila jami'i al-awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Abdul Hasan Asyadili, Syekh Bahauddin An-Naqsabandi, wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa talamidihim wa ahli silsilatihim, wa ila jami'i al-awliya fi Indonesia, khususan awliya Tis'ah, wa jami'i al-awliya wal ulama wa sulaha fi Yogyakarta wa hawalaiha, wa jami'i ahli tariqatil mutabarati wa ahli silsilati, wa khususan ila murabbi ruhina mursyidina hadratus Syekh Harir Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain wa rasulihim wa furu'ihim, wa ila jami'i man hadara fi hadzal majlis wa abaihim wa ummahatihim wa man yu'assis hadzal masjid wa man yu'amiruna, wa ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbana shighara lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbana shighara wa abina Adam wa amina Hawa wa jamil anbiya wal mursalin syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama il amilin wal malaikatil muqarrabin wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa li husuli amalina wa qada'i hawaijina wa tanwiri qulubina wa subuti imanina wa salamatina fid dunya wal akhirah wa dukhulina fi khairillah wa khirzillah wa sitrillah wa riayatillah wa kifayatillahi ala ashabil huquqil wajibati alaina wa ala man yatlubunana bil haqqi wa ghairil haqqi fid dunya wal akhirah. Fa inna lillahi hujjatal balighah wa innahu ala kulli syai'in qadir. Wa lana fi hadzal majlis wa barakatihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ya'udhu wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hafidha min kulli shaytanin marid wa khifdha dhalika tafdilul 'azizil 'alim wa hafidhnaha min kulli shaytanir rajim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah hafizun 'alaihim wa ma anta 'alaihim biwakil. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz wa huwa Qur'anun majid lahum mahfuz fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Ya Hafidhi, ya Hafidhi, ya Hafidhi, Allahumma harusna bi'ainika allati la tanam wa kunufna bika nafika alladhi la yuram. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Selanjutnya mari kita baca doa ta'allum. Seperti biasanya saya dulu yang baca, panjenengan yang mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya Hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Para bapak, ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mari kita menambahkan niat pada malam ini. Di bulan Rabiul Awal ini kita meniatkan perkumpulan kita malam ini memperingati, menghormati, mensyukuri kelahiran Nabi kita, Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan keniatan yang demikian, mudah-mudahan kita bisa lebih meningkat ibadah kita, meningkat mahabbah kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga lebih bersungguh-sungguh untuk ittiba, mengikuti jejak laku, contoh tauladan yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita benar-benar mendapatkan syafaat dari Rasulullah, tidak hanya nanti di akhirat, tapi mulai sekarang di dunia sampai nanti di alam kubur, di hari kiamat, sampai di surga pun selalu dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mari kita teruskan ke kajian kita. Al-Hikam sudah nyampe mana? Sudah selesai atau doanya? Terus makalahnya sekarang kedua, masuk dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Iradatuka at-tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyah wa iradatuka al asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun anil himmatil aliyah. Iradatuka, keinginanmu, berarti yang punya keinginan kamu, yang punya program kamu. Keinginan apa? Keinginan at-tajrida, untuk lepas dari pekerjaan, lepas dari pekerjaan mencari rezeki. Ma'a iqamatillahi, bersamaan dengan penempatannya Allah terhadap dirimu. Ma'a iqamatillahi iyyaka, bersamaan dengan penempatan Allah iyyaka kepada dirimu, ditempatkan fil asbab, di dalam tugas, di dalam tugas sabab. Sabab itu rangkaian proses. Biasanya menungso gampang nih istilah, sakjane wong kuwi mek ngetutne proses, yang biasanya digedhekno memproses. Sini urip iki gak enek sing iso memproses, isone meng ngetutne proses. Enek sing ora usah ngetutne proses, tapi hasilnya proses kari nampa. Di dalam hal dapat itu, dapat itu ada dua model, ada satu model ngetutne lalu dapat, ada yang justru gak usah ngetutne malah tinggal menjemput, ora usah ngetutne malah karek mapak. Nah, sing ngetutne iku jenenge wong nyambut gawe terus oleh rezeki, biasanya ngono. Nah, sing ora usah ngetutne iki wis tengok-tengok rezekine sing mara. Nah, iku sing tajrid. Jadi tengok-tengok rezekine mara kuwi tajrid. Gak usah nyambut gawe oleh rezeki. Ana sing model nyambut gawe golek rezeki, walaupun istilah golek ini terpaksa digunakan, sebenarnya nggak ada, wong golek rezeki itu nggak ada. Cuma ini bahasa, memang kadang-kadang kalau sampean ngomong itu diterus-terus nih sesuai omongan ki aber gak enak apa-apa. Iya tau lah, karena yang namanya omongan itu lambang dari sebuah kehendak. Gitu. Sing jenenge ngomong kuwi kan enek karep sing ning kono to. Lah karep karo omongan iki mesti enek reduksi. Enek sing ora katut. Mulane kadang-kadang enek sing jengkel barang. Aku omong ini kok kowe pahammu ngono lah. Mergo suarane omongan sing metu karo suarane omongan sing mlebu ning kupinge sing krungu kuwi muncul gendongan makna yang berbeda. Iki jelimet golek diomong nih. Lo mlebu ning filsafat bahasa ruwet. Iya. Akhirnya orang usah omong lah, orang ngono terus akhirnya orang usah omong lah. Wong kalau orang omong ya ora mungkin. Wong itu termasuk wasilah, penghubung walaupun tidak bisa jujur. Jadi mulane nek sing putus asa, apalah arti sebuah nama itu wong putus asa kuwi sakjane. Mergo diomongno ngetuprus sing jenenge omongan iki sing ditampa wong sing krungu omongan
itu hanya maksimal dia hanya menerima imajinasi. Sing tau tak omong nih, sak pinter-pinter wong ngerti itu hanya menerima imajinasi. Bahasa Arabnya tasawur, menerima gambar. Nah gambar itu mesti dudu. Iya tau, gambar wedhus itu mesti dudu wedhus. Nah, iya tau. Nah wes. Mulane kadang-kadang ada sesuatu realitas itu sing sakjane gak perlu diomong nih. Ning wis tok ning gone hakikat itu bisa. Jadi wong ngrasakno iki jane ora usah omong. Justru wong sing ngomong ku wis bareng ngrasakno. Wis bareng ngrasakno iku berarti wis ora ngrasakno. Tapi pas nalika ngrasakno malah gak iso omong. Mulane kiai-kiai wong soleh-soleh sing biyen bener-bener ngrasakno kehadiran rahmat Allah, beliau-beliau malah meneng ora tau ngomong. Nah, tapi sing wong seneng ngomong itu biasanya malah ora tau ngrasakno. Ya bisa ora, walaupun nggak ngapal Pak, artinya bahwa minimal walaupun dia pernah ngrasakno tapi pas ngomong itu mesti pas gak ngrasakno. Iya. Nah iya cara cerita, pemane wong bar dadi nganten anyar malam pertama cerita, mesti bar malam pertama bisa. Pas malam pertama niki ora iso omong. Wis delek-delek tok. Itulah sebenarnya bisa dimaknai pemaknaan lain dari makna an-nabiyul ummi. Jadi nabi ummi itu artinya nabi yang tidak bicara. Dalam arti bener-bener krasa ngadep pangeran, jadi ora usah tulisan, ora usah maca. Iya ora usah dikei pengumuman. Aku saiki lagi malam pertama, ora usah ditulisi lan ora usah diwaca. Ning bener-bener krasa ngrasakne malam pertama. Kuwi perlu tulisan, Pak. Nalika kuwi perlu diumumne, Pak. Nggak usah. Tapi lah kalau menjelang mungkin perlu, atau kalau sudah muncul efeknya, hasilnya kok ujuk-ujuk oleh telung wulan terus nyidam, lah itu terus tasyakuran. Tapi sing pas ngrasakno malah gak oleh. Mulane an-nabiyul ummi itu jangan dimaknani nabi sing bodoh, bukan. Nabi bodoh wong fatona kok bodoh. Pinter, nabi sing peka, nabi sing cerdas, sehingga nggak usah pakai media tulisan pun dia sudah paham. Malah awak dhewe iki sing goblok legane tulisane lali. Jadi nabi al sing al ummi iki justru malah sing ngene. Nah, tapi wong kacung kowe terjebak pada ulekan sabab itu tadi, lek gak lewat sababe gak tok nggone, ya akhirnya gue apa mungkin ya orang nggak bisa baca, nggak bisa nulis kok bisa menerima wahyu itu apa bener wahyunya lo kok malah kualek lah memikir. Justru orang sing gak maca gak nulis gue lek ngrasakne apa-apa tidak terpengaruh oleh deskripsi tulisan, karena tulisan itu sendiri hanya sekedar lambang-lambang, sedangkan wahyu itu hakiki, bukan lambang lagi. Dan sesuatu yang hakiki terus didukno dadi lambang kan yo dadi dolanan meneh. Iya. Nah, wes, engko nek bahas kuwi dawa-dawa neh. Lagi ngomongno tajrid mek sabab dhisik. Makalah kedua ini memang maaf agak biasanya menjadi pintu pertama orang ngaji hikam sing sok rumangsa mbulet. Karena antara paparan awal dengan paparan yang kedua itu biasanya kita terbiasa membalik lah kowe pengen oleh apa-apa sing ning jero pasar ya aja mlebu masjid kan ngono. Lek ngono ben oleh apa-apa sing ning masjid ya kudu mlebu masjid kan ngono. Nah itu biasanya berpikirnya seperti itu, kita pakai teori kontra apa nek ngarani
Ya nek kowe krana gagal ya aja rono. Nek kowe ngidul gagal ya ngaloro. Biasanya kan gitu. Di makalah ini nggak ada itu. Mulanya kadang-kadang ngaji hikam ya bingung. Coba zaman perhatikan itu makalahnya. Keinginanmu melepas pekerjaan bersamaan dengan penempatan Allah kepadamu di dalam proses sabab pekerjaan. Keinginanmu itu adalah syahwat yang tersamar, walaupun bungkusnya ibadah. Ninggal penggawean untuk gentur mempeng ibadah dalam tanda petik, karena itu sebenarnya bukan ibadah, cuma wis kadung dikai merek ibadah. Jadi sampean punya anggapan gini, nek kepengen oleh ganjaran, pengen oleh karomah, pengen mandi, yo kudu ngguwentur wiridane, aja ngurusi wong, aja nyambut gawe. Tapi nek kepengen oleh duit akeh ya kudu nyambut gawe, kan ngono. Wis kadung mbok pilah ngono to. Nah, akhirnya kowe nganggep penggawean, berjualan, bertani, mungkin jadi tukang parkir, jadi tukang tambal ban, jadi tukang becak, jadi guru, jadi pegawai negeri, itu dianggap mengganggu ibadah. Dianggap ganggu ibadah, terus gue jadi kesimpulan timbangan yang ibadahku keganggu, tak lepas. Jadi itu namanya tajrid. Timbangannya aku ibadah keganggu terus, akhirnya dicedik lonwon wong tuku kira sing dodolan, akhirnya dicedik mahasiswane moro njaluk bimbingan, akhirnya wiridan dicedik moro-moro anu dikabari lek sawahe kebanjiran, gak tau tenang mergo kakean penggawean. Supaya gak keganggu ibadahku, aku tak lepas penggawean, tak nggentur lek ibadah. Itu keinginan seperti itu menurut orang banyak sebuah tekad apa sebuah proses peningkatan. Nah, menurut komentarmu piye wong sing model duwe kemauan kuat untuk wis gak usah ngurusi penggawean duniawi tapi tak nggentur meresudi leh wiridan. Iku lek menurut komentarmu gimana? Orang ini punya tekad apa orang yang menurun derajatnya? Dari sisi mana sampean ujuk-ujuk muni ngono? Mergo wis ana makalah kuwi to. Ah, iki jenenge ndisi kersane kiai. Bodise, jangan-jangan begitu. Saya hanya ingin membuktikan bahwa jauhnya Syekh Natoilah ini benar gitu. Jadi ternyata ada satu kealpaan pandangan yang kita sendiri melok lali gitu loh. Awak dhewe sing maca makalah lho melok lali. Coba sama kan langsung memberi vonis ta. Kudune ndek iki dadi pegawai negeri kok malah nggethu ning masjid ya menurun derajate ngono ta. Itu statement jenengan itu sebenarnya nggak penting. Zaman memberi statement menurun atau tidak menurun jangan nggak penting, tapi kesusune sampean melok mutusi kuwi salah. Kan gitu. Karena sebenarnya ini nanti orang banyak memahami makalah ini selalu akan muncul pertanyaan akhir begini. Sakjane pripun to ye sing sae. Orang ngomong sing bener ya walaupun wis ndek emoh menfonis salah bener ndek wis mau melok. Tapi menurut dia akan sedikit menurunkan pertanyaan sing sae tiang niku bekerja untuk dapat manfaat apa tidak usah bekerja untuk menenangkan hati? Ya boleh menjawab ya. Orang bekerja supaya mengembangkan kemanfaatan di tengah kehidupan melayani masyarakat itu kan juga kemuliaan. Nah, atau orang ini tidak perlu ngereken itu semua tapi membina ketauhidan dalam hatinya untuk meliji menghadap kepada Allah. Ayo jajal. Ayo yang pertama. Terus sampean yang kedua. Yang pertama
Kandhane aja mutusi kok. Keinginan sampean untuk ambisi mela mutusi itu salah, Pak. Karena ini sama akan mengkonfrontir dua pilihan antara bekerja atau tidak bekerja. Padahal sakjane karo-karo niki pintu yang disediakan oleh Allah. Sama nek namu ning nggonku liwat lawang ngarep, liwat lawang ngarep karo liwat lawang guri. Kuwi sakjane sing bener liwat sing ndi? Ben petok aku lho. Bingung kan? Mana semutusi? Ya terserah sing di omah, mesine yang ngono ta. Lek karo sing di omah, moga liwat wingking mawon. Ngono ta? Utawa moga pinarak liwat ngarep. Kan terserah sing di omah. Karena apa? Tajrid itu juga pintu untuk sesuatu yang lebih khusus menghadap kepada Allah. Tapi bekerja, sabab itu juga pintu kemaslahatan yang dibuka juga oleh Allah. Lah kok kowe milih salah siji? Jadi kowe kan padha karo menyarankan rumah-rumah itu jangan punya ada pintu belakang, semuanya harus di depan pintunya, jangan di belakang. Pintu belakang itu nanti membuka aib seseorang karena pintu belakang itu dekat dapur, dekat kotoran, dekat ini, dekat tong sampah macam-macam. Tapi kalau mulai pintu depan kan ada taman, ada emper, ada ini, ada balai, ada ruang tamu, kan bagus. Tapi kalau lewat pintu belakang kan biasanya penyimpanan, pembuangan kotoran tempat ini. Terus buat nilai apa yang di lawang ngarep karo lawang guri. Nek kowe muni saya sing ngarep, ya wis nek ngono berarti wong bangun pawon, bangun WC iki kleru. Lha kelengkapane urip yo kudu enek ngarep enek guri kok mbok kongkon ngarep tok. Padha karo kowe pengen duwe rair mau duwe silit. Nah, sing penting iki aja kuwi sakjane. Biarkan semua itu lengkap dengan apa adanya. Tapi bagaimana manajerial yang punya rumah itu menempatkan dirimu? Kalau kamu justru diajak ke belakang dan dijak jagungan sing gayeng ning guri sanding goni saya ora apa-apa. Justru malah kamu akan tahu banyak hal di situ. Atau mungkin zaman nggak boleh masuk ke belakang, pun tengah jeng mawon. Mungkin istirahat teng mriki, niku pun enten ruang kamar tamu sing tengah jeng sak jijine pun lengkap teng mriku. Malah ora oleh mengguri kowe. Ya karepe sing di omah aja kowe sing mutusi gitu. Nah, coba perhatikan itu. Keinginanmu untuk bertajrid, sedangkan Allah menempatkanmu pada posisi sabab, sebenarnya keinginan itu masuk pada kategori syahwat khofiyah, bukan ibadah. Walaupun bentuknya bentuk ibadah. Kasusnya apa? Contoh kasus yang ini. Enek lurah mesinnya jam 7 kuwi mlebu kantor sampai jam 2, jam 3. Yang kantor ning balai desa ngladeni masyarakat. Lha iki enek lurah kok mulai jam 5 isuk iktikaf ning masjid wiridan maca Quran khatam sampai jam 2 sore. Ngono ku rakyate yo ngelem-ngelem lho. Lurahe lho ibadah ngene tenan. Kok dhisik. Iku durung mesti lek lurah sregep ngibadah kuwi menghindar tagihan pajak. Kan bisa begitu. Jadi mergo dhek wis iso ning masjid ngono kan akeh wong ngarane wong apik. Karena memang itu khofiyah. Syahwatmu terbungkus oleh bentuk ibadahmu. Karena proyek ini bukan proyek Tuhanmu tapi proyek pilihanmu. Wong Allah memilihkan kamu kerja kok kamu milih untuk nggak kerja. Iya tak? Kowe dadi pejabat iki pilihanmu apa pilihane Allah sing nentokne? Allah. Perkara ada teori dipilih rakyat itu kan teori pergaulan. Tapi kepastian dan ketentuan jadi atau tidak jadi kan orang mergo pilihane wong ya mergo ketentuane Allah kan. Aja baru lah mengomentari. Perkara enek kampanye terus enek pemilih terus nyoblos ning bilik itu kan proses pergaulan antar manusia. Tapi jadi dan gak jadi kan orang mergo menungsane kuwi.
Iya kan? Dan apa sing dadekno kowe ket awal kowe nyoblos mesti wis pengen dadekne lan mesti ro arep dadi. Wong kowe pas nyoblos dhewe ora ro arep dadi ya. Pilihanmu lho, dikenane presiden milih Jokowi apa Prabowo ngono pas nyoblos ngono kan ya urung-urung arep dadi, sik harap-harap muga-muga bolok akeh ngono ta. Dadi kan ora melok nentokne kowe. Jadi bener ayatnya yang mengatakan malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Termasuk tu'tis sabab wa tajrid. Kuwi Allah yang menghendaki, jangan kamu. Paham? Nah kalau Allah sudah menentukan kamu tajrid, kok kamu lalu meninggalkan gelanggang tajrid menuju sabab, paling tidak kamu tidak memilih pilihan Allah. Begitu pula ketika Allah memilihkan sabab kok kamu milih tajrid, berarti kamu tidak mau menerima pilihan Allah. Itu satu cacat tata krama. Tapi ada efek yang lain yang berbeda. Kalau tadi Allah menempatkanmu pada posisi sabab, tapi kamu berkeinginan tajrid, maka yang dibahas keinginanmu ini ya. Jadi maaf, sama jangan terjebak pada pembahasan tajrid dan sabab. Tapi perhatikan dawuhnya sebenarnya ialah iradatuka. Yang dibahas itu munculnya kehendakmu itu. Munculnya karepmu ngono kuwi. Karep apa toh? Allah ngersakne manggokne ning sabab, ning kowe muncul karep pengen tajrid, karepmu ini adalah karep yang muncul dari syahwat. Walaupun karepmu itu kelihatannya seperti ingin beribadah, karena itulah dikatakan syahwat khafiyah, syahwat keinginan yang samar. Samarnya mergo tertutup oleh bentuk ibadah. Tapi kalau dibalik, kamu kan terus milih. Ngoten, kula tak sabab mawon mboten usah tajrid, ngono ta? Kok terjebak meneh kowe? Wong sing dibahas kuwi kan iradahmu. Bukan perkara apa endi tajrid karo sabab. Ngono. Sing dibahas ki iradahmu. Nek kowe lalu berkehendak yang lain lagi, wa iradatuka al asbab, kebalikannya, keinginanmu untuk terus bekerja, terus pengen kerja, ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid, Allah sudah menempatkan kamu pada posisi tajrid, tapi kamu ingin terus bekerja, maka efeknya adalah inhitatun anil himmatil aliyah. Kamu akan melorot dari keinginan yang mestinya bisa lebih tinggi. Jenenge wis sepuh, wis kudune wayahe wis ngunduri gawean. Nus rambutnya wis putih, mlakune ya wis doyang-doyong, panggah jadi maklar ning terminal Penggung panggah jadi maklar. Kadang marang gulang. Ya akhirnya bang tiga guyon ada maklar nom-nom kuwi ta. Ya. Utawa mungkin sama sakjane wis gak perlu lah jenenge wis pensiun. Pensiun kan jenenge wis kon mundur to, wis tajrid to kudune. Kok pangga ingin aktif bekerja dengan alasan untuk pelayanan masyarakat dan seterusnya, katakan begitu. Etoke koyo iya berjuang koyo yo tapi malah kleru kabeh. Ngono ngewangi mantune buka toko anggite ben pantes ngewangi malah kleru 10.000 disusui 95.000 lho. Ini 10.000 dianggap 100.000 susui 95.000 dan jelas sing tuku Joko Badung pisan. Beneran wis ora dibalekne. Gitu. Karepe iki ngewangi mantune ning malah diseneni. Lah iku jenenge keplorot. Posisimu mestinya itu aliyah, punya perhatian yang lebih tinggi untuk menjadi apa lek ngarani, menjadi pepunden. Dudu sesembahan tapi jadi tetuan-tuan, jadi wong sepuh. Dadi wong sepuh iki karek lu pinara nunggoni sanding manten, nutar-nuturi ngene malah pantes kok malah wis sepuh kok melok nata sound system. Ya malah konsulen kabeh.
Wis sepuh melok ngewangi nata kursi ora usah wis sepuh kuwi karek nunggoni nganten. Kala-kala ndelok langit, engko sajak mendung disebul wis keras itu. Malah pantes. malah pantes. Dene engko butuh nun sewu apa butuh kopi karek ngomong ngono nduk gaekno kopi ngono malah digawekno. Wah, gawe dhewe lah malah kutak kabeh. Wis buyuten. Hidup gula kutak kabeh. Nah itu wis wayahe tajrid gak usah sabab. Ngono. Semono go lek wayahe sabab ora usah tajrid. Jane sing penting ora kok sabab utawa tajrite ya. Allah milihno kuwi sakjane wis pas. Dadi lek panjen karo Allah ku wis dipreteli. Sababmu dipreteli mbek Allah. Duwe toko sing biyen lari saiki bangkrut. Aja Rasulullah panjen yo anakmu wis rabi kabeh apa buka toko terus. Biyen anane sik laris kan mergo anakmu sik kuliah. Saiki anakmu ora kuliah gawe dhewe nyambut dhewe kok. Kowe pandang nyambut gawe arep mbok nyangoni sapa? Nyangoni putu kan tanggung jawab bak mantumu mbok tanggung jawabi dudu mahalmu. Wis saiki wis sepuh, wis gak usah buka toko. Wis ditarget ae khatamne Quran sedina pisan. Ngono, lek bengi tahajud maca Yasin dienggo maratuane lanang, maca Yasin ku maratuwa wedok, maca Yasin karo bapak, maca Yasin kanggo ibu, minimal Yasine khatam ping 4. Ngurusi ngono ae ujug-ujug mati apa. Nggih lah. Dan matinya terhormat, namanya punya himmah aliyah gitu loh. Punya himmah aliyah. Karena sebenarnya orang yang sejak awal, sejak muda jadi orang baik, itu walaupun kebaikannya kelihatannya berhenti, sebenarnya kebaikan itu terus tumbuh. Itu namanya himmah aliyah. Tapi lek kowe menilai seakan-akan dadi wong tua kok malah klontang-klantung. Jadi wong tua kok ngotang-ngatong njaluk rokok mantune kok isin aku. Itu namanya sampean enggak tahu diri malah. Justru gelem omong njaluk ning mantune iki nyenengno mantu. Mergo wong tua kuwi gematine ning wong nom, kuwi lek gelem ngriwuki wong nom. Ngono sakjane. Lah tapi wong kadang-kadang wong tuane dhewe kemeluwinti mau ngriwuki lah. Wis lara weteng barang ra gelem ngomong. Kudune kan ya omong le wetengku kok gak penak terus ning dokter. Ngono seneng mantune kuwi. Ora kok malah aku sungkan kok ngrepoti wong nom. Anggitmu terus mbok atasi dhewe iso. Lah bangsa wis kuwasa wis weteng mlendung gawedhe. Ngono ora gelem ngomong ke dik iki maratuwa angel meneh malah dilalane ta. Jadi sebenarnya sampean tajrid atau sabab itu kedua-duanya pintunya Allah. Cuma memang tetap beda ya. Jenenge oleh Allah dibuat beda tetap beda. Tapi yang terpenting jangan kamu yang milih. Itu saja sebenarnya. Kalau kamu yang milih, resikonya ada dua model tadi. Kalau Allah meletakkan kamu pada posisi sabab, benak among isin nom lah, isin nom apa-apa karo Allah dikai modal, dikai kesempatan, dikai peluang karo Allah, kok malah kowe ndhuwelek emoh. Itu kelihatannya seperti orang yang pengen gentur madhep Allah, ning sakjane ki wong ngempet ra dadi wong manfaat. Mesine kan monggo jenengan sing khotbah Mas, jenengan pun nate mondok nggih nate kuliah teng teng Jogja kan mesine nggih mun wangkine jenengan mboten makom kula ora usah muni ngono kuwi ya wong senom nggih ngae ora usah ya kuwi nggare kiamat wis teko lho wong ditawani kon ngimami do mundur lha ya nggih ngae memang bisa. Nah, tapi kalau sampean ketoke mundur, ampun sing sanese mawon. Ketoke kaya kowe wong tawadhu, ketoke kaya kowe iki melepas ambisi kaya gak kepengin. Ning menemen kowe minggo ning ambisi liyane. Ambisi apa? Ambisi pengen lepas dari tanggung jawab. Ngono, ben nek apa-apa aku ora dicawel-cawel ngono. Iya, kadang-kadang seperti itu. Jadi memang posisi hati itu agak rumit memang. Karena ini memang soal hati ya. Kehendak itu kan tepatnya di hati. Nah, sedangkan pemosisian Allah itu kan real.
dalam perilaku keseharian kita, di mana Allah memposisikan kita. Bisa jadi kalau sampean tanya lah, terus indikasinya gimana Pak Yai? Saya ini masuk dipilihkan Allah dalam posisi tajrid kah? Atau saya diposisikan Allah dalam posisi sabab? Sebenarnya itu indikasinya ya mana yang paling pas muncul kemaslahatan, ya itulah pilihan Allah. Satu. Yang kedua yang paling mudah juga, mana yang menjadi pilihan syariat, itulah pilihan Allah. Contohnya yang pilihan syariat. Ayat, jadi bisa jadi gini. Jam 10, jam 11 saman harus tajrid. Tapi nanti jam 1, jam 2 saman harus sabab. Karena pilihan syariah. Contohnya ayat Jum'ah, surat Jum'ah. Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila zikrillah wa dzarul bai'. Kalau ada undangan dari Allah agar kamu berangkat sholat Jum'ah min yaumil jum'ah fas'au, maka berjalanlah kamu menuju zikir dan tinggalkan pekerjaan. Wa dzarul bai'. Jadi berarti kan dikongkon tajrid. Kongkon tajrid cuma lah, wah tasih mepe gabah iki. Wah tasih buka toko, wah niki tasih enten sidang, wah niki tasih hentikan semua. Itu zaman berarti harus tajrid. Karena pilihan Allah zaman harus wadzarul bai'. Zikrilah tetap. Zikrilah. Tapi coba ayat berikutnya langsung. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi. Jadi kon gumelar ning dhuwur bumi, wabtagu min fadlillah, berarti kon ngetutne proses rezeki fadlillah, tapi tetap wadkurullah. Loh, mang kon mlaku fasau ila zikrillah, bangsa berjumatan kon buyar golek rezeki, ya tetap wadkurullah katsiran. Malah kon sing luwih akeh. La'alakum tuflihun. Dengan begitu kamu akan mendapatkan kebahagiaan hakiki. Berarti ternyata tajrid dan sabab itu iso ngolah ngalih setiap saat. Nek kowe lara, jelas kowe kon tajrid kuwi. Lara apa enggak buka toko ae. Lara ya wis lara tutup, istirahat. Ora usah getun. Karena memang sakit itu kemuliaan. Kalau lalu kamu sakit masih terus ingin bekerja dengan alasan loro-loro isih kena dimpet, itu namanya sama nggak tahu diri. Ya keplorot itu tadi. Mesti nilai kue tajrid, gak usah nyambut gawe, malah nrimo istighfar sing akeh karo ning dhuwur amben nggawa tasbih, malah iso nges. Dan soal rezeki cok kuwatir, jenenge wis pangeran gawe lara sing gawe pangeran mesti didumi karo. Iku wis ora usah mikir perkara pandum. Wong sakjane rezeki kuwi ora urusan karo nyambut gawe. Jadi wong nyambut gawe iki malah gawakno rezekine wong. Ora nggawa rezekimu dhewe. Bakayyim min dabatin fil ardi la yahmilu rizqaha. Banyak sekali orang yang wirawiri di atas bumi ini tidak membawa rezekinya sendiri. Artinya kelihatan membawa rezeki ning duduk rezekine dhewe. Nek sopir nggawa gabah sak truk ora dipangan dhewe kuwi. Lho iya to, nek Carrefour buka toko sakmono gedene, nek pakaian sakmono akeh, nek panganan sakmono apa kae sing duwe Carrefour wong ora. Wong kae sing buta. Mane sing buta terus marah-rono tuku dan seterusnya kan ora nggawa dhewe ta. Mane kowe lek itu nggawa duit iki jane ya dudu duwite wong liya sing arep mbok wae duit kuwi. Lah sing barangmu dhewe mbuh digawa sapa ora ero aku ya ngono. Jane penak ngono to soal rezeki lho ya. Tapi soal bagaimana sampean memposisikan diri, apakah harus model itu tadi menunggu rezekine sing teko? Apakah model ngetutno sampai kamu ketemu rezekimu? Nah, itu jangan kamu yang milih, biar Allah yang milih. Nah, pilihan pertama pakai syariah itu tadi. Kalau memang saatnya Allah menyuruh sholat jamaah, ya wes jamaah, ora usah. Wah, engko lek tak tutup jamaah, engko lek pelangganku melayu ora usah kuwatir. Justru malah menawa pelangganmu arep melok sholat pisan. Kan ya ngono. Nah, ini.
Nggak usah dihubung-hubungkan sebenarnya antara apa yang dipilih Allah dengan apa yang kamu inginkan. Begitu pula ketika syariat menyuruh kerja, ya kerja saja. Tapi maaf, soal kerja dan rezeki sebenarnya bukan sesuatu yang kamu yang mutusi. Yakini rezeki mesti ada pada dirimu, tapi kerja dan tidak kerja adalah SK dari Allah Subhanahu wa taala. Ngono, ora ana urusan ya jane. Perkara gak nyambut gawe gak oleh rezeki. Utawa lek gak wiridan gak oleh ganjaran, aja ngono. Nyambut gawe oleh ganjaran ya pirang-pirang, nyambut gawe maksiat ya pirang-pirang. Wiridan oleh ganjaran ya pirang-pirang, wiridan golek kejadukan itu ya pirang-pirang. Wiridan tapi maknane musuhan ngono ya iso. Teman-teman sihir ngono ya iso. Senajan sing diputar tasbih. Iya gak utawa wiridan ben iki MTQ ini menang senajan MTQ iki maca Quran. Tapi lu jadi kompetisi ngono kan malah dudu Quran to malah. Arena perlombaan to. Nah, akhirnya unggul-unggulan antar daerah ngono kan wis jadi mari jadi kehendakmu. Saya tidak mengatakan itu jelek loh ya. Wah, aku mending ini buat arana wah Pak Imron anti MTQ. Enggak itu. Yang saya maksud bukan persoalan MTQ-nya, tapi nyelonongnya hatimu. Gila, nyelonongnya hatimu, melok-melok memanfaatkan sesuatu yang disuguhkan Allah yang mestinya untuk ibadah, lalu mbok tenteli untuk menembus ambisimu. Itu keinginan seperti itu nggak bener. Ojo mbok arani wong tajrid ki elek lho. Lan yo ojo mbok arani wong apa jenenge mang wong sabab ku elek. Enggak. Ini bukan ngomongno tajrid, bukan ngomongno sabab, tapi lungguhe hatimu nrimo pilihane Allah, itu sing jadi masalah. Kadang-kadang kita itu sing mutusi Allah, tapi sing nyelonong pengen numpak awake dhewe. Kaya umpamane nek wong lanang-lanang biasane seneng rabi papat alasane sunah Rasul. Mergo ketepaan cocok be atine ngono ta. Tapi jajal sunah Rasul jamaah 5 waktu kok ora mbok lakoni. Ku ya sunah Rasul. Berarti kan keputusan sunah Rasul itu bener gitu loh. Tapi kemelintimu melok numpak kendaraan sunah Rasul ini padahal itu ambisi keinginanmu, itu jenenge gak tata krama gitu loh. Jadi ibadah itu kendaraan plat merah. Lah kok mbok blonjo lah itu kleru lho. Sedekah itu perintah Allah. Bener kan? Sedekah iki apik. Timbang jotos wong kalau sedekah. Tapi lek sedekah mbok nggo ambisimu supaya terpilih menjadi DPR. Lah, keambisianmu gini ini yang salah. Menempatkan pada posisi ini salah. Tapi itu bukan perintah untuk menghentikan sedekah. Terus gue mending ini timbang sedekah ora ikhlas ora usah. Loh, kok malah sedekah sing dikongkon ora usah. Sing ora usah iki nyelonongmu wis ora usah. Sedekah terus. Sajane ngono ya. Jadi ojo model ngene. Ya ngamal iku sithik lah, sing penting ikhlas. Apa yo iso ikhlas kok sithik yo. Arane sithik mergo ora ikhlas mesti wani akeh ngono to. Apa nek kok sedekah sithik lah pokok ikhlas, enggak iso. Sithik ku tuh ketok lek sithik mergo gak ikhlas. Lek wong ikhlas mesti wani akeh, wong cul-culan kok sithik. Wong ikhlas ku cul-culan kok. Wong cul-culan kok sithik berarti yo ijek diceketem. Wong kuwi sakjane ikhlas bab ati, sithik karo akeh iku bab hitungan. Lho kan dhewe-dhewe urusane. Lah Rasulullah itu pernah memang bersabda itu kepada sahabat Abu Dzar, "Akhlis qalbaka yakfikal qalilu minal amal." Tapi Rasulullah nggak ngomong sidik. Itu justru ketika hatimu wis ikhlas, Abu Dzar Al-Ghifari, akhlis qalbaka, ikhlaskan hatimu, maka baru sedikit saja amal, maka amalmu itu sudah cukup menjadi tanda keimananmu.
Tapi ora berarti terus sidik mendek, enggak. Baru sedikit saja itu kamu sudah diterima oleh Allah. Berarti saat terusnya ya diterima, ngono lho maksudnya. Ora kok terus sidik tak mendek ora. Baru sedikit saja itu sudah dapat nilai, berarti gitu loh. Jadi senajan oleh garap iku sakjane 2 jam, akhir digarap 2 menit lho gurune wis oleh kita pinter. Apa terus garape gak sida? Ya terus garape terus sampai 2 jam. Sampai soal 10 digarap kabeh ora kok wis sithik wis cukup. Ya enggak ya. Gak lulus nek ngono modelmu. Lah wong iki urusan kon ngerakno ati, lah kok ngalih hadise ning nggone lambemu berubah. Ngamal sithik ae lho. Apa nek hadis ngamal sithik ae? Sing ana kuwi ikhlasno atimu. Berarti urusan ati dhisik gitu loh. Ikhlasno atimu, maka sedikit saja amalmu sudah cukup. Artinya mencukupi untuk menjadi bukti kalau kamu beramal. Tapi lek kowe gak ikhlas, kuwi walian total. Kowe ngamal akeh ning atimu urung temata, akeh kuwi sakjane dadi sithik. Maka nilaine nilai ambisi manusiawi. Senajan kowe ngedundung duit entek 5 miliar, pol-polane kanggone ming 5 tahun. Wong tujuanmu pancen dienggo tuku kursi bupati ngono ta. Tapi lek kowe sedekah walaupun mungkin sak maksimalmu kuwi hanya 500 juta. Nang akhirat atimu ikhlas tenan dan 500 juta yang mbok colek tenan gak ada apa gondelan apa-apa, maka itu menjadi program ketuhanan. Lho kuwi sumare gedhi mergo dadi program ketuhanan. Iya. Nah itu salah satu peringatan dari Syekh Ibnu Athaillah. Cobalah belajar untuk menempatkan pilihan Allah itu menjadi segala-galanya. Salah satu indikasi pilihan Allah adalah syariah. Kemudian kalau sama podo sunnate, ini sunat, ini juga sunat, maka tanda pilihan Allah adalah ketika kamu nggak seneng. Nek kowe seneng berarti kowe sing milih kan ngono ta? Pemane iki non sewu, iki nek tamu ketoke arep nyaur utang. Nek tamu ketoke arep nyaur utang. Nemoni tamu ki sunah Rasul. Lah, iki enek azan iqamat ngajak jamaah. Jamaah itu ya sunah Rasul. Kan padha. Milih pundi niki. Kalau sudah gitu, pilihlah yang kamu tidak pengen. Karena kalau kamu pengen, kamu pilih, berarti itu pilihanmu. Tapi kalau kamu memilih yang kamu tidak pengen, berarti itu benar-benar suguhan dari Allah. Mulane sedekah ki sing akeh. Akeh iku mesti dudu pilihanmu. Iya, akeh iku mesti dudu pilihanmu. Lah pilihanmu mesti sithik ae. Ayo kan. Iya. Jadi ya memang begitu. Ya begitu. Sithik dalam arti kamu senengi. Makanya ukurannya dengan senengan. Lantana lul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan bisa mencapai tingkat kebaikan kalau kamu tidak mau membuang, menginfakkan itu menginvestkan yang kamu senangi. Artinya sesuatu yang paling kamu senangi enggak kamu tinggalkan. Sing mbok senengi mbok tinggalne. Nah itu tandane lek kowe milih pilihane Allah. Nah termasuk tajrid dan sabab tadi. Nah, saya sering memberikan semacam ilustrasi untuk hal ini. Memang kalau sampean tanya sebenarnya lebih utama mana, artinya secara nilai apa ya, nilai keunggulan, bukan nilai kebaikannya, tapi keunggulan cara tingkat antarane lurah karo camat karo bupati iku dhuwur endi? Ya mesti dhuwur bupati toh. Tapi bahwa camat, lurah dan bupati itu sama-sama pelayan masyarakat itu sakjane padha kan ngono ta? Tapi yo tetep ora padha, iya tetep ora padha. Tapi yo lek kowe karo SK keputusane pemerintah kowe dadi camat, kok kowe milih pengen dadi lurah, itu malah salah. Ya. Atau kamu dapat SK jadi bupati kok milih jadi gubernur yo dudu nggonmu.
Tapi tetep gak padha. Gak padha antarane lurah karo camat mesti gak padha. Antarane tajrid karo sabab mesti gak padha. Mergo sing diadepi pancen ya ora padha. Wong sabab kuwi sing diadepi makhluk, tapi lek tajrid kuwi sing diadepi pangeran. Ngono ta? Nah, tapi soal sing diadepi sapa lan madhepe sapa, kan ya sing milih aja kowe, ngono maksude. Ya. Nah, saya tak ilustrasi gini. Saya sering pakai contoh pelayannya Mbah Lurah zaman kuno. Mbah Lurah zaman kuno itu biasanya sawahe ombo, duwe jaran, duwe dokar, duwe sapi, duwe kebo. Terus biasanya kalau sentong buri gandeng karo pawon kuwi enek-enek anune dhewe. Nah, sing ning guri biasanya kamare Yunah, Mbok Darmi, ning guri. Mbok Darmi biasanya sing tukang adang, Yunah ki sing laten-laten anak-anak keluargane Mbah Lurah. Ya iso kaya natakno buku sekolahe wayahe ngedusi dan seterusnya. Biasanya sing wedok-wedok lah. Sing kamar sisi pendopone kelurahan iki sing sisi tengen biasane kamare rewang sing lanang-lanang. Rewang sing lanang-lanang, Parto karo Kang Pardi. Nah, Kang Parto kuwi bagian ngurusi jaran sak gedokane, sak dokare. Kuwi sing ngurusi sapa? Parto. Lah, sing Pardi ngurusi sawah. Pokoke wayah tantur, wayah matun sing golek wong barang Pardi. Nah, jelas toh penggawean ciwi-ciwi toh mesti dibagi karo Pak Lurah. Nah, lurah zaman serodok kuno kuwi biasane mesti campur karo serodok ndukut. Boleh gak patek sakti gak iso dadi lurah. Biasane sok diparani wong njaluk tombo loro untu, tombo anake pilek apa ana sapine arep nglairno ora iso terus Mbah Lurah ngono ku. Biasanya ngono biyen. Nah, suatu ketika Bu Lurah kuwi sakjane arep tindak. Wis ngomong karo Parto, "To sesuk isuk ya teko dan disiapno dokare sak jarane. Aku arep lunga ning kutha. Wis sepasar ora metu ora blonjo." Isuk si sapa jenenge man Parto kuwi wis arep guyang jaran. Biasane guyang itu jam 7:30 jam 8 iki jam 6 wis arep guyang mergo pancen rencanane jam 7 wis arep budal jam 6 wis arep guyang jaran. Lah kok karo Mbah Lurah diawe to ora usah to ibumu gak sida lunga. Lah temu ndi Pak? Ndek bengi jam 10 mantune teko wis digawa mobil jadi ora usah dokar, ora usah dibiang, ora usah ngurusi jaran wis jarno kono wis gak ono suket kono tinggal ngene jagongan karo aku, jagongan karo Mbah Lurah. Nah, Mbah Lurah ku cerita norno kowe ngerti toh aku jadi lurah iki pancen wis dikader karo bapaknya. Nah, aku isih bar sunat isih Joko urung pantes rabi lah umur 16-17 aku wis dijak nyepi ning Gunung Srandil kono. Nyepi 10 dina ning Gunung Srandil. Terus ning mlebu gua ning Nagaraja kono aku miris ta. Ana ula gubet ning weteng lho ta. Bangsa tak sarno aku wis nuwun pelindungan yang pangeran tok wis. Jajal karo bapak pancen. Lah apa ula iku moro-moro dadi manuk mencok ning pundakne to ta? Ya kuwi manuk sing ning kurungan kuwi teko Gunung Sandil kuwi. Lah selama ini orang enggak tahu sing dikandani ya gek Parto tok. Berarti memang Parto menjadi abdi daleme Mbah Lurah yang dipilih untuk mengetahui rahasianya Mbah Lurah itu. Ngono. Terus akhirnya diwanek-wanekno Parto lah. Nek nganu niku jenengan nek saged nambah-nambani tiyang sakit ngoten niku yen tirakate teng pundi, Mbah? Oh, lek kuwi ning kono, ning Gunung Kawi. Gunung Kawi kono
Ora sing dinggone pesugihan le iku enek makame Mbah Juga kuwi isih dulure Pangeran Diponegoro kuwi. Aku ning kono ya nganu ya khatamno Quran, Yasin, kok cukup-cukup dipethuk wong sepuh kuwi digawani anu kaya Quran ngono lho jare wong nek ngarane Quran Istanbul ta apa. Lha kuwi enek wong lara kuwi sing tak ngobati. Kuwi asile teko kono. Wis omong-omong wis sampai awan. Wis ta kesel ta? Iku susune gawa-gawa ning pawon ngombenen sisan. Iku enek godang garam patang cepat iku gawane sisan. Aku gak ngerokok saiki wong lek nambahne senengane gawane rokok ae ngono. Dadi godang garam abang tumpuk papat, susu murni sak muk. Wah, gawa ning pawon karo mameri Darmi. Wah, itu rokokan godang garam ora mek sitok loro langsung sumet. Lah biasane yo nglinting ngono. Lah kok iki godang garam diwehno kabeh ngono. Lah tengah-tengah kita itu mameri Darmi ngono kuwi karo arep njaluk mangan jam 11. Lah kok Pardi teko isih mikul pacul. Melinti mentok kok rokoke double-double kene njaluk. Tuwa ndi ora tuwa wonge ngene iki parek karo juragan sering jagongan mbek juragan ya oleh susu sakmo oleh godang garam batang cepet iki mergo panjen remaket karo juragan ora kaya kowe ngurusi sawah ae ngono ya kapan nek ketemu juragan diparingi Mbah Lurah mau paringi iki aku jagongan sawah Mbah Lurah ya diparingi iki karo susu kowe lumpur tok arep mikul pacul ngono kuwi ngurusi sawah ngono. Lah kok ora selehno pacule. Ya sik aku tak jagongan karo Mbah Lurah. Parti muara ning sentong tengah. Mbah Lurah monggo jagongan kali kula. Nah, coba. Iki padha-padha bisa madhep ning Mbah Lurah. Tapi endi sing dipilih Mbah Lurah? Ya kan karena pilihan untuk Parto memang dijak jagongan, sedangkan pilihan untuk Pardi dikongkoning sawah. Atau mungkin bisa dibalik demikian, gitu. Kasus kedua sekarang. Ini zaman bisa membayangkan ya. Senajan ketoke Pardi iki ambisi pengen akrab karo Mbah Lurah, terus ning sentong tengah jagongan ning kono, gak diridani karo Mbah Lurah. Ngono. Wong ora dipanggil. Gitu. Nah, saiki contoh kasus kedua. Pardi kuwi ya moro-moro kok duwe sepeda anyar. Terus hebat nanti sepedamu kok anyar. Kowe ngerti? Sawah bengkoke Mbah Lurah sing sisih kidul setengah bau. Kuwi panenane diwehne aku. Ngono jare Mbah Lurah wis didi kuwi sing sawah sebau kuwi mbok go mulih rene. Oleh pira wis deleh ning omahmu ae aja kene-kene. Nah kuwi tak dol tak tuku sepeda. Ngene iki lho wong nek manut karo lurahe masih ora tau ketemu lah ujug-ujug ngurusi sawah sesuk hasil sawah diwene aku malah ora tau. Ora kaya kowe ngurusi jarane ora tau ro sawah ngono. Nah kowe akhire wah iki lek ngono berarti engko lek aku tau urus ngurusi jaran ngurusi dukar engko sesuk jarane diwene aku iki. Tenan. Wis-wis arep budal nguyang jaran dipanggil Mbah Lurah. Toh ini toh jagongan mbak aku toh. Mboten Mbah Lurah, kula tak nguyang jaran mawon. Mergo cita-citane dhek pengen nguyang jaran iku jarane diwene aku. Ya, kan ketoke kaya bener ya. Itu namanya nyalai pilihane Mbah Lurah. Mbah Lurah milih kaya jagongan mbak aku lah kok malah milih tak nguyang jaran terus ben jarane diwene aku. Itu padha karo komuni ngene. Ha ngene jagongan mbak aku Jumatane ngrungokne khotbah. Mboten, kula tak mepe gabahe. Padha persis kuwi mbek Parto ngono. Mergo kowe milih supaya gabahe ora ilang ngono. Jadi ternyata kita bisa seperti itu. Makanya ya banyak orang bisa akrab dengan Mbah Lurah walaupun tidak pernah ketemu tapi ujuk-ujuk gabahe diwene. Ya enak pancen model ngono ya enak. Gitu. Ya enak sing model gak usah ning nguyang jaran lah tapi ujuk-ujuk
rokoknya diwehne, susunya diwehne. Itu bukan kamu yang memutuskan, biar juragan sendiri yang memutuskan. Oke, betul ya? Begitu niku mawon, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mari kita akhiri bersama-sama baca doa Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dhunubana dhunuba baina ummahatina masyayikhina wa asatidina ma'allimina wa jami'il muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya rabbana ya man laysa fil bahri qatarat wa la fi dailati riyahi dilajat wa la fil ardi khafiat wa la fil qalbi khatarat illa liya alayka dalilat wa laka syahidat wa li rububiyatika mu'tarifat wa li qudratika mutahayyirat wa bi qudratika allati tujiru biha man fil ardina was samawati illa sallaita ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi tahirin wa akhadha qulubahum anna wa qadaita hawaijana wa satatta dunana balagta maqasidana maqasidat dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzu bika bi nuri qudsika bi 'azamati jalalika min kulli tariqin ila tariqa yatrukuna bi khair. Allahumma anta ghiyasuna fa bika naghusu anta iyazuna fa bika na'udzu anta malazuna fa bika na'udzu ya man dallat qabul fara'ina wa khada'at lahum maqalitu jabbi rahajirna min khisika wa 'uqubatik wa hafadna fi laylina wa naharina wa naumina wa qararina la ilaha illa anta ta'ziman li wajhik wa takriman li subhati arsyik fasrif anna syarra ibadik wa ja'alna fi khizri inayatik wa suratika ti khizrik wa 'ud 'alaina bi khairi ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah.